Timnang Pilbub. Metu saka ruang rapat, Surakadi tansah mesem plengah-plengeh. Polatane katon bening, kaya banyu belik pinggir kali kidul desa. Atine bombong, mongkok, bededeg, bungah bingar, kebak pengarep-arep uripe ing tembe bakal luwih mulya tinimbang kang wis dilakoni saklawase iki. Kepriye ora bombong? Ing atase mung sak Surakadi tukang ojek turut desa, lah kok didadekake ketua tim pemenangan pilihan bupati. Yaiku kanggo pasangan Cabub Cawabub Makdut. Cekakan saka Maksum Sukoco lan Duti Wirawan. Kepiye ora bingar kebak pengarep-arep? Lah wong ing atase mung sak Surakadi tukang ojek turut desa. Mengko yen pasangan Makdut kepilih, dheweke bakal diangkat dadi camat. Apa ora hebat coba? Pak Camat Surakadi yang terhormat. Apa ora nitir coba? Kanthi polatan bening kebak esem iku, dheweke lumaku mulih numpaki sepeda motore daya-daya kepengin kojah karo bojone Sukarsih. Seje papane, nanging bareng wancine. Ing ruang kantor pasar, Sukarsih uga lagi patemonan karo sawetara bakul pasar sing klebu penting. Ana pirang-pirang wakilan bakul saka pasar-pasar saindenging wewengkon kabupaten. Para wakil-wakil bakul iku jebul uga ngrembug perkara pemilihan bupati sing arep teka. Wong-wong iku padha ndapuk sukarelawan pemenangan Cabub Cawabub Domder. Domder iku cekakan saka pasangan Bomantoro SE lan Derifat Asrini SP. Calon bupatine sarjana ekonomi, wakile sarjana pertanian. Mula para bakul padha kerja bareng karo para petani kanggo menangake pasangan Bomder iku. Supaya dedagangan maju, pertanian uga maju. Ora kenyono, ing patemon iku Sukarsih si bakul sayur dipilih dadi ketua tim pemenangane Bomder. Alesane ya maton. Pakaryane Sukarsih nyangkut loro-lorone, ya perkara dagang, ya perkara tetanen. Sebab dheweke bakul sayur. Dasare wonge pancen kendel lan pinter micara. Sukarsih dadi bombong atine. Polatane bening sumringah. Pratandha atine bungah. Luwih bombong lan bungah maneh yen kelingan bojone Surakadi. Saibo seneng lan bombonge atine Surakadi yen ngerti bojone kapilih dadi ketua timnange Bomder. Mula sarampunge patemon bakul antar pasar, Sukarsih enggal-enggal mangkat mulih numpaki sepeda motore. Daya-daya kepengin kojah karo bojone Surakadi. Tekan ngomah, durung salin, durung leren, langsung crita ngetuprus marang bojone. "Mas, aku nggawa kabar kabungahan." "Kabar kabungahan apa?" takone Surakadi. "Apa kowe dina iki entuk bebaten akeh? Apa kepriye?" "Dudu bakulan kok, Mas. Ning bab politik."
Politik? Kowe arep ngulitiki sapa heh? Mau ana patemon kabeh wakilan bakul sak kabupaten ngrembug bab pilihan bupati. Krungu critane bojone, Surakadi wiwit ketarik. Sajak njinggleng ngrungokake kebak kawigaten. Terus piye? Takone ngangsek. Ing kono diputusake ndapuk tim pemenangan pilihan bupati dicekak timnang Pilbub. Aku kepilih dadi ketuane. Sukarsih nuding dadane sing mungal iku karo nandesake. Ketua timnang Pilbub lho Mas, iki bojomu Karsih bakul sayur pasar Karangan. Surakadi katon bungah. Atine mongkok. Dene bojone diunggulake ing antarane kanca-kanca bakul. Padha karo awake dhewe sing diunggulake ing antarane tukang-tukang ojek sak kabupaten. Sakala bojone dirangkul karo ngomong, "Aku bombong duwe bojo kowe, Dik. Terus program kerjane piye?" Pokoke saben dina Ahad bubar dodol ing pasar terus kampanye. Semboyane tani maju, pasar rame. Dicekak Taju Sarme. Loh, apa kuwi? Kok tani lan pasar? Takone Surakadi. Calon bupatine rak sarjana ekonomi. TKT arep ngregengake pasar lan ningkatake ekonomi rakyat. Lah wakile iku sarjana pertanian. TKT arep majukake para tani kanthi alat-alat modern. Surakadi wiwit ndlongop nyawang bojone. Keprungu takone. Sing kok jagokke iki calon sing endi? Sing ndi maneh? Pasangan Bomder to. Bomantara SE lan Derivat Asrini SP. Oh, nek ngono iku dudu kabar kabungahan, nanging kabar kasedihan. Kok ngono? Apa maksudmu? Takone Sukarsih sajak gumun. Elek-elek aku iki Surakadi, uga dipilih dadi ketua tim sukses pilihan bupati. Dicekak tim ses Pilti. Pasangan Makdut. Sukarsih katon guyu nyekekek krungu omonge bojone. Dadi kowe jago calon sing kaya entut kuwi. Makdut. Aja nyepelekke jagoku. Sing wis genah cabubku iki pancen mikirake rakyate. Coba para anggota tim sese didumi amplop kandel. Para pemilih didumi amplop tipis. Aku sebagai ketua tim ses yen besok Pak Maksub kepilih, aku arep diangkat dadi camat. Guyune Sukarsih saya ndadi krungu obrolane bojone. Kowe arep didadekake camat? Lah wong sarjana lulusan sekolah tinggi pemerintahan wae pirang-pirang, kok tukang ojek arep diangkat dadi camat? Kuwi gek camat cap opo? Bupati ini sing ngangkat kuwi ya bupati cap opo? Kowe iki wong goblok ning ora ngrumangsani goblokmu. Sing jeneng jabatan politik iku ora mawas sarjana apa wetone SMP. Ning mikira ya Mas, calon bupatimu iku tau dihukum merga korupsi to. Kuwi masa lalu. Nadyan salah ning wis nglakoni hukumane. Secara hukum
wis kena macung pemilihan bupati. Hake dijamin. Dadi bab tau dihukum aja diungkreh-ungkreh. Secara hukum pancen wis sah dadi calon bupati. Ning secara mental piye? Saiki nyebar amplop entek duit pirang-pirang miliar. Mengko yen kepilih ora wurung njur golek pepulih. Mental korupsine kumat maneh. Ning nek kowe wis mantep jago makdut ya sakarepmu. Aku tetep mantep jago bomder. Surakadi menteleng nyawang bojone. Ucape keprungu santak. Dekarsih, kowe kok sajak fanatik jago bomder? Kowe entuk opah piro? Sok yen kepilih kowe bakal dijanjeni hadiah apa? Oh, Mas. Timnak cabubku iki lakune ikhlas kok. Jenenge wae relawan. Kerja sukarela tanpa dum-duman amplop, tanpa janji hadiah. Pamriye mung kepingin daerahe maju, uripe rakyat makmur lan raharja. Lah kuwi nuduhake goblokmu maneh. Jaman saiki jaman amplop. Samu barang apa wae tanpa amplop ora mlaku. Wong kuno-kuno wae wis paring piwulang. Jer Basuki mawa beya. Ora ana wong rekoso melu menangake pilihan kok gratisan. Kuwi wis ora njamani. Nek kowe milih amplop lan pengin dadi camat, ya njago makdut. Ning aku tetep njago bomder. Sebab aku yakin pasangan iki sing bakal bisa ngangkat uripe rakyat daerah kene. Kowe iki ngerti aturane wong jejuduan apa ora? Ngerti aturane Baliwisma apa ora? Mumuse Surakardi sereng. Kok nyandak sejuduan lan Baliwisma barang? Apa maksudmu? Kowe iki wadon. Manut ajaran apa wae, wong wadon iku kudu manut karo wong lanang. Ajaran apa kuwi? Coba jelasno, aku tak krungu. Takone Karsih ngeyel. Miturut ajaran Islam, wong lanang iku imam jroning Baliwisma. Wenang ngatur lan nemtokake menyang ngendi papan sing arep diparani. Coba wong salat, wong lanang sing dadi imam, wong wadon makmum ing burine. Mula kudu manut. Nek imame sujud, makmume melu sujud. Imame lungguh, makmume melu lungguh. Ora kena imame sujud kok makmume ngadeg ganyer. Iku ajaran Islam. Lah nek ajaran jarwa dongsok lanang nadyan Allah tetep wenang. Tegese wenang ngatur wong wadon. Dadi wong wadon kudu manut. Kosok baline wong wadon. Nek cara jarwa dosok uga disebut wedok. Diawe-awe malah ndodok. Tegese ora gelem diajak maju nuting jaman kelakone. Contone kowe kuwi. Iki jaman milenium. Apa-apa sarwa ragat, apa-apa sarwa duit. Lah kok gelem dadi sukarelawan nyambut gawe gratisan. Wis dudu jamane. Mula tinggalen pasangan bomder, gabung tim sesku, jago makdut. Harus. Ora sudi, Mas. Ora sudi jago calon koruptor. Mundak katut klepretan dosane. Jago demit iki padha wae melu dadi demit. Krungu wangsulane Karsih mengkono, Surakadi muntap nesune. Mripat mencereng mulatake karo getem-getem.
Nanging arep ngantem ya ora wani. Mung kawetu wuwuse sereng. Kowe wis ora pantes dadi bojoku. Apa maneh sok yen aku wis dadi camat, wong kaya kowe pantese mung dadi babuku. Mula timbang dadi mungsuh, munggung cangklakan, aluwung jejodoane bubar. Loh, dikira aku sumelang po? Walah mas. Nyang Solo payunge ilang, nyangking besek nggo wadah lawe. Dadi rondo ra sumelang, wong bisa golek sandang pangan dhewe. Kapan? Kapan padha pisahan? Ora usah kapan-kapan. Taun iki, sasi iki, tanggal iki, dina iki. Surakadi lan Sukarsih pisah. Ayo, laporan nyang KUA. Ora ilok tenan. Dina iku kelakon. Pasangan sing wis kumpul 10 taun tanpa anak-anak iku pisahan. Sukarsih mulih menyang omahe wong tuane. Ditampa kanthi sungkawa, nanging ora bisa apa-apa. Mapan loro-lorone wis padha ngotote, nyengkuyung jagone dhewe-dhewe. Dina-dina sateruse padha dilakoni nurut dalan dhewe-dhewe. Saliyane golek nafkah kaya adate, loro-lorone padha sengkut tumandang golek dukungan kanggo menangake jagone dhewe-dhewe. Pasangan Makdut lan Bomder. Nganti tekan wancine pilihan. Tetelo sing kapilih pasangan Bomder. Let sautara nuli diwisuda. Bupati Bumantoro SE lan Wakil Bupati Derifat Asrini SP. Minangka anggota lan ketua tim pemenangan, Sukarsih uga teka ing acara wigati iku. Uga nyalami kanthi ati bombong lan mongkok. Nanging Bumantoro apa dene Derifat ora kenal sapa iku Sukarsih. Dina-dina sateruse uga ora tau srawung. Ora tau sapa aruh. Sebab pasabane beda-beda. Papane makarti beda-beda. Bumantoro lan Derifat ing kantor-kantor pemerintahan. Dene Sukarsih ing pinggir pasar ndasarake sayur-sayuran. Kabeh bali pulih marang kahanan sakawit. Sing bupati ya dadi bupati. Sing pegawe ya tetep pegawe. Sing petani ya tetep tani. Sing pedagang ya tetep bakul. Sing tukang ojek ya tetep ngojek. Mung siji sing ora bali pulih marang sekawit. Surakadi lan Sukarsih. Ora bali pulih urip jejodohan. Nanging padha lumaku ijen-ijen nurut dalane dhewe-dhewe. Dalaning jejodohan sing wis bubrah mblasah. Kasulayah kepidek-pidek gajah sing lagi kerah.